Mulane kita alhamdulillah saiki kudu seneng sampean Indonesia damai. Wes kecewa-kecewa lah kudu seneng Indonesia iku damai. Loro kang dadi korban iku. Bayangno misale sing kapundhut tu guru kita orang tua. Mung sak Mustofa wae kudu keos. Nek ora ruhe gentah. Juga terima deh. Wah semane. Sawangane kanca jebul aku mati di barno. Mesti ra iso turu ruhe yakin ya. Masih udah ini sok tasawuf lah yus. Oh berat terima, tetap berat terima. Mulane Allah nak ngilingno amin tuman fisama ayak sifa bikumul arat faidahia. Kok kowe urip tenang ning bumi piye iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Dadi kowe mlaku-mlaku jujur bumi lumer. Atau kau bela wa minam kum tak kau bela. Tapi kowe berhubung kraro ibu dua ngak rokokan semua. Mulane kulo be iri be ngkop lagi cek pena ibu urip. Mulane terus noe goblok iku semua niku barokah pon nang andel kula wis nek nice.